بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Sedaya ingkang sami rawuh, ingkang kula mulyakaken, niki sekalian muada'ah utawi ingkang terakhir kangge taun menika, ranten sekedap malih sampun ngadepi wulan Ramadan. Mangertoso para sahabat, para wali, para ulama mboten enten ngraos bungah ngungkuli saged manggihi wulan Ramadan. Saking bungahe niku nek Ramadan badhe telas niku dosa minangis keranten nopo keistimewaan-keistimewaan tenggene wulan Ramadan sing kuwatah badhe mandeg. Nah, pramila mangke kita dibungahi ingkang estu saged manggihi Ramadan. Mengenai mangke mbok menawi saking pemerintah wonten keputusan dihimbau mboten tarawih teng masjid teng musala, dihimbau mboten salat Idul Fitri, kita tetap ikhtiar usaha metuki Pak Lurah utawi pemerintah desa ingkang berhak tetep ngawontenaken tarawih. Kejawi nek pancen wonten masyarakat ingkang sampun positif kengeng virus, nah, niku panjen mboten trimo dilarang panjen piyambak-piyambak niku kedah njaga diri. Kados ingkang sampun lumampah Jumatan, alhamdulillah daerah-daerah sing zona hijau niku tasih saged nglampahi Jumatan. Mangke tetep kita ikhtiar nggih nek pancen wonten sebuah himbauan apa larangan. Pokoknya ampun ditentang tapi tetep ikhtiar. Pak, wong sing kisah terawih nggih panci tiyange niku-niku alhamdulillah selamat sedaya mboten enten sing kengeng virus. Lah niki kepengin nyempurnakaken wulan sing pun ditunggu-tunggu setunggal tahun supados mangke saged sempurna. Jadi ampun nentang tapi tetep nek pancen sampun didadosaken himbauan nopo malih larangan tetep ikhtiar kados ngoten. Nak perlu nak tesih dipun larang kanthi estu, tulung Pak, desa kula kersane dopreksa kabeh. Mangke sing sajake wonten kersane teng griya, lan sing waras wiris kersane teng masjid. Ngoten nggih. Nek pancen sajake pun merupakan larangan ingkang boten saged ditawar. Kersane mangke pemerintah nggih nderek mikirake rakyate. Diperiksa ra Pak sedoyo mangke dikelompokake per RT mangke diperiksa. Mangke nek sing sampun positif kersane tengok-tengok teng griya, sing dicurigai nggih kersane terawih teng griya. Lah sing waras miris sedoyo wong pancen mboten enten napa-napa kersane dhateng masjid. Niki jalan keluare insya Allah tetep mangke melampah saya. Kados ingkang sampun sering kita pidhangetaken bilih keistimewaanipun wulan Ramadan niki saestu-estu luar biasa. Ingkang ngamal
ingkang ngamal sunat diganjar kados ngamal wajib, ingkang ngamal wajib ditikelno 700. Nek liyane Ramadan tikel 10. Nggih. Dados mangke nggih dipun maksimalaken kados saben-sabenipun. Setengah saking peristiwa dina kiamat wonten setunggalipun hamba ditimbali si fulan buku catatan ditompo lajeng ditompo tiyang wau. Badane ditompo ajeng Allah dawuh wis diwaca ireh-ireh ben mertuamu ora krungu, mantumu ora krungu, bapak ibumu ora krungu, muridmu ora krungu, gurumu ora krungu. Diken maca tapi ireh-ireh. Ngantos malaikat matur, "Gusti, lha kok sekeco tiyang niku?" Padahal dosane nggih radi lumayan wonten. Wah, lha niku sekecone neni mboten konangan mertua. Diwaca piyambak ireh-ireh. Padahal benjing niku diwaca kabeh. Kok ngarepe mertua, terus kula jenengan sing iso wadik ndelik-ndelik teko mertua niku saged konangan kabeh. Lha niki ndadak ana sak ana tiyang sing didawi Allah ngoten wis diwaca alon-alon kowe ben ora isin karo tanggamu, dulurmu, mertuamu. Lajeng Allah jawab, "Bener malaikat. Apa sebabe tak kon maca ireh-ireh? Mergo wis tak ngapura." Lah nek wis tak ngapura kok diwaca banter kok konangan mertuane dak isin, monggo wis tak ngapura. Tak kok sekeco Gusti pun di ngapura. Iya. Dosane dhewe kujane ya ana jatah nerakane. Tapi wis tak obong, tak cicil nok donya. Yaiku setiap bulan Ramadan dhewe tekun poso. Panase weteng nalika ngeleh, panase gorokan nalika ngorong. Iku wis ndadekno kobonge dosa-dosa lan maksiate wong kuwi. Dadi wis tak ngapura, masyaallah. Ngantos kados ngonten diantara agenge fadilahe bulan napa? Ramadan. Nah, pramila mangke estu-estu dipun ayahi kanthi sak sempurna-sempurnanipun. Di antara hikmah malih bulan Ramadan, Allah gawe jembari rizki. Mbok menawangku kok Allah urung buka pintune rizki, aja terus nyalano hadis. Nggih. Ha nek koronane ngene terus lentok dit kok ngendi, Pak? Nggih ra. Kula nek ningali video niku sake wong pikir-pikir. Wong pancen mangane iku ngenteni mbukae sementara ra oleh mbut. Niki lho sing nangis temenan. Dodol sego kaki lima niku. Nggih nek pegawe ape di lockdown 2 tahun malah kebeneran. Nggih ra? Pegawe upama untuk pengumuman iki prei mulang 2 tahun, wah ya malah kuaplok sak dengkul-dengkul ya wong tiga aja nah, kulon jenengan ini luron-luron sake sangat mongko janji niku setiap Ramadan rizki dibuka kali Allah. Nah, muga-muga senajan ora luweh ning aja ngasek kurang, muga-muga Allahumma amin. Terkadang duit sithik cukup, duit akeh ora cukup niku Gusti Allah nek ndamel gampil. Duit akeh ora cukup mergo sing dikudo niku sing ora. Delalah nek duit sithik kaya kangkung, bar kangkung bayem ya kok krasan. Nggih, kangkung bar kangkung bayem
bar ngayem ngong sengkol, bar ngong sengkol kangkung neh, ya kok enak ya. Bar tempe tahu, bar tahu tempe ngono niki pun tak rasa no soalnya kalau niki delala putra-putra ya kok apik nih digandani ibu iki pokoknya sing dimasak ibu apa iku dipangan ojo do kakehan jajan di rizkine rodo seret nanti niku delala kok ya dong gugu kabeh padahal nek ana duit niku dicawi si pira ya entek delala dadi Gusti Allah ku nek gawe cukup ora nganggo duit ku iso kok napa ora kepengenan duit beru ora cukup ya iso mergo apa kepengenan barang kepengen ulane urip abet iku nek wis nuruti karep urip urip enteng iku nek nuruti buta nuruti buta niku enteng sing abot ku nuruti karep kok karep iku ora ana batese nek butuh ana batese kok jenengan kuat mangan sepiran telung sepisan telung piring dak kuat ah iya nuruti butuh sangkir sepiring ana tempene cukup nuruti karep ya padha-padha sepiring tapi 300.000 wong nang rumah makan lagi sing ngeterno piring iku ae opane wis 10.000 dhewe. Sing ngeterno piring niku. Sing nyeklekno AC entuk opan. Kursi sampean geret niku wis entuk pajak 10%. Jadi sak endekan wong siji iso 300.000. Iku nuruti karep. Tapi nek nuruti buta 10.000 nggih. Cukup nuruti buta. Dados mangke lek Allah Subhanahu wa taala tenggene wulan Ramadan aja dibadakno sing diingenane. Kok dak kelar tuku klambi anyar, Pak. Berarti rezekine cepet mboten. Ora kelar tuku ning ora susah. Mboten niku nggih ampun marem. Nggih putu-putu wis tak gandeni. Iki engko ora usah nyandang sing anyar ya. Wis anggere sing kawak engko disetrika. Dimenyak sing akeh ngono wis. Harem ya. Ha ngoten niku nggih tenanah nurut niku. Ane dedet, mah mah apa? Mah. Wong siji kudune loro kok. Loro niku, klambi loro, sarung loro. Utawa sarung siji celana siji. Dadi men bodo ngoten niku nggih wah lah ya wis sak mbok sak kataan piyambak wong rolas nyandang rong setel kabeh delalah tak omongi ngoten nggih purun dadi rezeki niku ora kudu akeh tegese akeh mesti cukup ya ora sithik kurang ya urung wis pramila niki kula disiki ngoten mergo tenggene hadis yang sering kita waca nek badhe Ramadan di antara hikmah wulan Ramadan Allah jembarake rezeki aja ditampa cepet teat pikiran rezeki ku berarti 10 juta itu jembar 1 juta berarti cepet ampun ngoten jembar iku sing cukup cepet iku sing ora cukup iku maknane cukup utawa ora cukup. Kados biasanipun kita sampun hafal pertama niat. Niat niki kedah setiap dalu ba'da maghrib sedurunge subuh. Niate nawaitu shaumaghatin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanah lillahi ta'ala. Pusing panjang nek mau ngalap cukup nawaitu shauma ghadin nawaitu shauma ramadan wis cukup niku paling sithik niku nawaitu shauma ramadan niat ingsun poso wulan ramadan cekap
dene purun nambahi ngasih diri-diri niku untuk imbuh ganjaran. Lajeng kesunatane sahur, sahur niku ndindi dahar sing wis jam 12 mendhuwur. Ora kudu sepiring, ora kudu sego. Senajan toyo sak cegukan diniati sahur nggih mumpun tok kan. Dadi sahur itu untuk imbuh ganjaran. Dadi aja kok aku ora sahur kuat kok. Iki mbahase ora kuat-kuatan. Tapi gelem sahur iku untuk napa? Ganjaran. Dianggir wis mulai jam 12 mendhuwur tek ngunjuk tek dahar niku sampun diarani sahur. Diusahakno sahur aja nanggone mangsa mamang. Mangsa mamang yaiku wektu imsak. Lajeng malih kesunatane dipun ati-ati kangge tiyang sing gadah hadas gedhe sageta anggene siram sadurunge subuh kanthi tujuan siji supaya ngawiti poso sampun dalam keadaan suci, loro kanggo njaga mlebune toya ring gone panggonan sing ndadekno batal diantarane jero kuping jero irung. Termasuk sunnah male buka, buka saene sedurunge salat. Mboten kedah kathah nek wonten kurma telung iji, nek mboten enten pakanan sing sipate manis. Nek mboten enten toya telung serutupan. Lajeng donga, donga niki sing jarang dueling padahal istimewa sangat. Setiap wong sing poso nanggone wektu buka ana donga sing mustajab. Dipun emot-emot nggih, muga donga niku penting. Minimal donga khusus poso. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu dhahabat dhama'u wa btalatil uruku wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala. Lajeng termasuk njaga adab sak jerone poso yaiku njaga apa-apa sing disenengi panca indra, sing disenengi mripat, ndelok panggonan-panggonan sing api-api, pemandangan-pemandangan, foto-foto, ndelok TV, sing disenengi kuping ngrungokno swara-swara sing merdu-merdu, kejaba sing rupa zikir maca Quran, nek niku sunnah. Terus nyanyian-nyanyian ngrungokno betone manuk. Sing disenengi rung ngambu gondo-gondo tek sing wangi tek pakanan. Demek-demek perkara sing halus, ngicipi masakan. Nyicipi maksudnya didilat terus didokno. Orang didilat diulu, didilat diulu batal. Lajeng diantarane sing perlu dijagi, senajan orang batalno poso tapi batalno ganjarane poso. Iku ngomong goroh, ngapusi tiang, sumpah palsu. Ngomong-ngomong sing jember, sumpah terus dijagi. Dene ingkang wajib dijaga sak jerone poso yaiku njaga sedaya perkawis sing dadekno batale poso. Siji, jarak nglebokake apa ae sing rupa kahanan senajan pega. Nanggone jauf. Jauf niku endi-endi bolongan sing ana jurusane tenggene rongga tubuh. Bolongan sing ana jurusane teng rongga tubuh setunggal irung, loro kuping, telu cangkem, papat dubur, lima kubul, enem
otot besar sing biasane dienggo nglebokake toya infus. Batese cangkem mulai batalno nek wis nyabrang makhraje ha. Mulane tiyang poso kemu mboten batal. Go kemu iku isih sak jabane makhraje ha. Batese irung nek wis mulai tekan sing atos. Batese kuping nek wis tok bolongan sing nek dingeti kon njaba ora ketok. Batese dalan mburi nek wis tutup panggonan sing nalika dinggo ndodok ngeden wis ora ketok. Nah nek nalika dinggo ndodok ngeden iki ketok niku dereng batalake. Batese dalan ngarep kanggone wong lanang pucuk sing sigar cilik niku endi sing dibliek kok ijeh ketok niku dereng batalake. Tapi nek ngluwehi saka sing dibliek ketok mulai batal. Kangge tiyang estri mulai sing nek dinggo ndodok ora ketok niku batalake. Endi sing nek dinggo ndodok tesih ketok niku dereng batalake. Mae ibu-ibu menawi sesuci ampun ngantos drijine dilebetake mangke batal. Lajeng jarak mutah-mutah. Lajeng jarak ngetokaken mani. Nak mboten jarak mboten batal kados dilem ngipi. Jarak kumpul bojo nanggone verji. Lajeng naudzubillah murtad. Sedaya kala wau ndadosaken batale poso. Wondene amal-amal ingkang perlu kita jagi salebete poso Ramadan sing paling istimewa ngamal sunat teng wulan Ramadan yaiku taraweh. Sing sempurna taraweh diwestani taraweh iku nek 20 rakaat. Nek kurang 20 rakaat namine qiyamul lail. Penting-penting sae sae. Cuma nek mboten 20 namine napa? Qiyamul lail. Apik endi 20 karo ora 20? Ayo wong akeh ya mesti luwe apik. Apik endi 20 cuma cepet karo ora 20 alon-alon? Apik 20 alon-alon. Nggih. Dadi nek banding ku ya sing imbang nggih. 20 alon-alon karo ora 20 alon. Lah nek padha-padha cepet 20 karo alon-alon ora 20. Nek ling cepet siku ngasek ngilangno rukun ya padha karo ora salat. Lan iku dudu hati-hati sing rukun niku apa kabeh. Jare dene semarabil azim pisan ra apa-apa kira. Tegese ra apa-apa iku ora ngasek batal. Ning nek glemping telu untuk ganjaran. Kadang nek anu bareng dianggep ra apa-apa iku terus sing dipahami ora penting. Lan nek ora apa-apa ora ngasek batal, ning yo kelangan ganjarane. Kanggene tiyang sing pun sepuh sing pun mboten kiat poso mboten usah diken poso enjing langsung damelaken kopi edoyan udut nggih tumbas neraka nek mbah buyut wedok ya cawisi nyinang ta apa senengane. Nah engko terus anggere esuk takerno beras 6 on paringno tanggane sing pekir miskin sesuk nek 6 on esok nenem on dan terus kados yang sampun kita alami sareng-sareng walhasil kula namung baleni ngoten mawon pun dosa sami apal setiap tahun mesti kula aturaken sing penting niku wau nggih nggih nek pemerintah wonten himbauan utawa larangan tetep kita upaya upaya niku maknane ya diikhtiari sing temenan moro tengene Pak Lurah Pak, nak niki himbuan utawa larangan ngantos ngoten nggih saniki rakyat nggih nyuwun.
apa Pak? Ngeten jenengan data kabeh diperiksa sedaya. Makene anjen sing masyarakat mriki kok wonten sing positif kersane teng griya. Nek mboten positif utawa mboten diduga kersane dateng masjid tarawih mergo niki wayahe ngibadah ditikelake mati kel-tikel nggih. Sifatipun corona niku nak nimbal niku mboten segampang kados sing kula jenengan pikirno liyen pikiran terus ketimbalan mboten. Nah, pramila selama dereng wonten sing positif insyaallah nggih aman. Napa male teng masjid biyen bersih. Sing mangkat ring masjid yo bersih-bersih. Wudu kang griya pun wudu lamun durung teng masjid mesti wudu riyen. Nggih, umat Islam niku bersih-bersih. Janjane ora kok nyalahno pemerintah. Ya mok rondok takon sithik. Sing potensi menular niku sing kumpul dalam waktu panjang. Contoh pabrik garmen, pabrik jarum. Niku kan panjang nih, 8 jam. Teng masjid niku namung pirang menit ta. Nek jamaah limang wektu niku paling pinten berapa jam ya. Anggar bar wiritan donga ba'diyah terus mulai. Napa wonten sing itikaf ngasih petang jam. Mboten enten ya. Mas Jumat niku mawon nggih paling pinten setunggal jam karo tengah jam iku ae sing mangkate jam 11. Kalau tengah jam mungko ya ora ana sing jam 11 ya ta nah wonten mriki tak merbot mulane besok iku sing swargane dhuwur iku Pak Merbot masjid dhisik pisan mungko nek hadis nalika Allah arep ngedunno Poncobaya iku disawang sing ahli masjid dilewati diselametno wonten niku janjine Allah. Lah pramila tetes niku mawon ingkang kula aturaken yes mugi-mugi mangke saged diayahi sareng-sareng saged ngamalaken ngamal Ramadan sak kata-katae lan sak sae-sae. Zakat fitrah ampun supe dipanitiani ya monggo ditumpi ambak-ambak monggo nek dipanitiani namung ngemutaken dateng panitia setiap wonten tiyang nyetorno sing perlu ditakoni wis diniati taurung keras-kerasane mangke napa ora gesek nek dereng monggo ra niati teh mboten saged Pak tak wakili nggih wis reti carane makelo dereng aku muni ra Pak tulung wakili zakat fitrah kula dumno sak niate dak mangke panitia sing makili niate sak ngedumnone zakat fitrah sedoyo tiyang Islam tek tuwa tek nom tek bayi tek lanang tek wedok tek budak tek merdeka tek sugih tek mlarat asal wong mau jatah mangan sedina sewengi bodo sak anak bojone wis dicukupi kok ijin diturahan wajib zakat fitrah. Jadi upama anake papat pakane mboke 6 sedina sewengi wong 6 mangan ping 3 pinten berase 2 kilo nggih 2 kilo cukup ra ora cukup ya nemen. 2 kilo iku 20 on. Mongko nek 6 ping 3 pinten? 18 ra. Nah, jek turah 2 on. Wong siji sak on wis wis wargen niku. Nah, terus lawoe apa ben disiapi? Anu apa? Pitik apa bodo kok ya. Wis tuku pira? Siji cukup ta mboten? Loro nggih. Wong 6 sedina sewengi pitik loro. Aja terus wong siji pitik siji aja. Ora sida zakat mangke.
ngombene anu Pak. Aku teh tapi ya ono ese, aku sirup ya. Kuwi apa nang? Kulo paringi pohan Pak ya. Sasetan nang trimo cah cilik wae. Aja kok kowe pohan 5 kaleng ya nang dina sewengi kok 5 kaleng ku. Ora entek. Saoma nek wong 6 ku 2 kaleng pun cukup. Wis walhasil kebutuhan mangan sedina sewengi dicukupi kok ijen diturahan senajan fakir wajib zakat fitrah. Kabeh lanang wedok sugih mlarat gedhe cilik wonom wajib zakat fitrah asal menangi akhire Ramadan karo awale Syawal. Mulane nek ana wong mati sedurunge maghrib malam bodho mboten usah dipitrahi. Ana bayi lahir bar maghrib malam bodho ora usah dipitrahi. Godak menangi akhire Ramadan. Ana wong mati bar maghrib malam bodho tetep dipitrahi. Mergo jek menangi akhir Ramadan awal Syawal. Ana bayi lahir sedurunge maghrib malam bodho wajib dipitrahi. Senajan bar maghrib mati, gua ujian menangi akhir Ramadan karo awal Syawal. Zakate sak sok niku 2,5 kilo wis mesti cukup. Mbah Kiturehan nate dawuh 2 kilo cekap. Ke cara Mbah Kiturehan sak mut niku 0,5 kilo. Tapi sing kata ulama mundut samut 6 on. Jadi 2 kilo petang on. Nah, rata-rata dadi global no. 2,5 kilo. Nggih. Niku supados dipun sampeaken aja ngasi dipun lerwakaken. Zakat fitrah iku zakat awak. Mane anggen jeneng awake wajib zakati senajan loro. Dan itu diantara hikmah zakat fitrah poso Ramadan sing kita ayahi setunggal bulan niki mboten saged munggah antarane langit bumi nek ngenteni disurung kali zakat fitrah. Karuan sing ora kuat malah ora usah disurung munggah dhewe. Apa do kepengen sing ngono? Mboten enten ra. Ora kuat zakat. Lah zakat fitrah, zakat dagangan, zakat nopo mawon sing kenging nopo fakir, miskin, gharib, ibnu sabil, sabilillah, budak mukatab. Fakir, miskin, gharib. Innama shadaqatu lil fuqara wal masakin wa ibn sabil wal mu'allafah. Mu'allaf iku sing rakek masuk Islam sing atine urung kenceng. Lumrahe sing wonten telu, fakir, miskin, gharib. Fakir iku sing ora ndi penggawean utawa duwe tapi mung iso kanggo nyukupi di bawah 50%. Miskin duwe penggawean tetep tapi ora iso nyukupi 100%. Cukup di atas 50% ning di bawah 50%. Sugih haram mundut zakat. Setunggal pendapat mazhab Imam Syafi'i diarani sugih sing haram njipuk zakat, sing duwe duit nyepupuk kena dipangan sisa umur. Ngoten. Utawa duwe bejaji senajan ora rupa duit ning ngasilno perkara duit sing cukup dipangan turah. Contoh dit nyepupuk sira duwe tapi duwe omah papat disewakno. Nah, per bulane li per taune 15 juta. Omah papat berarti pinten? 20 juta. Wah, dipangan turah-turah. Ora kena njipuk zakat. Wong utang sing kena njipuk zakat iku wong sing ora kelar nyaur tur wis jatuh tempone. Nek kelar nyaur gak kena. Nggih.
ora kok sedengah sing diutang itu berarti kena jibok zakat mboten oleh. Mas pitrahku ndi? Wah nggowo mobil anyar letter jabang. Lho sampean kok jibok atas nama napa, Pak? Lho aku gorim. Gorim apa? Aku iki mobil kredit kok. Lagi rong dino gue marani zakat fitrah. Yo coba tapi ya balik no mobilnya ngomong jipuh hae wong pekir sa'anane beras yang dikelumpuk no iku hae wong pekir meskin gorim jadi yo jombo eman. Nah anu jarak diturah no terus diwehno panitia pembangunan masjid beten oleh. Mun kata-kata kok Pak, yang setunggal iku wonten sing setengah kintal 70 kilo, imboi gini. Wah, lho kuatan, lha wong weke dhewe kok mboe men lha apa. Berarti jatah zakat fitrah iku jatahe wong pekir miskin goreng. Di sing sugih mboten usah mundut. Mekaten sekilas mungkin-mungkin wonten manfaatipun. Ana slametane to iki? Hitungan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbi wa sallim. Barik lana fi syahri Rajab, barik lana fi syahri Sya'ban. Balighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah sallimna wal muslimin fi jami'il alam min fitnatid din wad dunya wal akhirah wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma dfa' 'annal bala wal waba wal amrad wal fitan wat ta'un wa corona wa jami'il balaya min an baladina hadhihi Indonesia khasah wa an sa'iri buldanil muslimin ammah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah akrimna bi huduri Ramadan bi kasratil a'mal ya arhamar rahimin. Akrimna bi huduri syahri Ramadan bi'inayatika ya Allah hatta nakuna minas sha'imin wa minal qa'imin wa min ahli al-qira'ah wal ibadah wal ihtikaf wa min ahli siyam. Rabbana balighna Ramadan, balighna Ramadan, balighna Ramadan. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa a'inna ala ta'atik wa a'inna ala adai faraidik wa a'inna ala syiami Ramadan wa qiyami laylatihi ba'dal maji'i ilayna ya Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Khadijatul Kubra.
Jakarta.